ing prajuritan ana ing latah pangeranan sarwa dadi ingkang rawiji during prajurit ing turangga Surya Marunda lampah-lampah gampiak-gampiak kalari dirasakan dalaman paling awal semuanya Yeah.
penari ini cengep-cengep. Maklum yo, cuaca ini sangat gersang. Le, sing nyinyi mau namu apa le? Ayo le, selak kepanasan melas le. Ayo jom. Ini barani. Iya. Kawin. Ayo kedangis, ayo kedangis. Ayo kaya. Thank you.